Ijo deh. Burung donga Kang Satrio Binangun kowe. Dongani dhisik nglamuni. Kita, Gus, dicekel. Oh, cekelane kok. Niki lho tiange. Poging lamuk iki. Poging lamuk iki. Ayo dicekel yo. Ayo Kang Satrio ayo. Lho kok malah dipateni iki piye iki? Poging konten. Kok lah, iki pogingan iki irasirus iki. Poging Rantene mupeng iki. nganggo graji. Beta iki sing nyekel jogger nang ngene iku piye malah tek ngono ki. Ayo. HP burik kok jur asang rekam-rekam silai. Ini kok jadi sini-sini kok gitu ya. Ganti HP-mu. Kok lah aku malah